Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan wonten ing pasinaon ajar nembang macapat kaliyan kula Madhusutomo. Ing wekdal menika tembang ingkang badhe dipun sinaoni inggih menika Sina Malatsih. Malatsih menika tegesipun menapa? Malatsih kaperang saking kalih tembung. Malat kalian sih. Malat menika mencari, sih menika saged karunia, saged kasih. Dados malat sih menika tegesipun mencari ridho di Tuhan Yang Maha Esa. Saderengipun ngancik praktek tembang, monggo sami ngudari isinipun cakepan kaliyan pocapan tembung-tembung ingkang leres. Gatra sepisan kewajiban tumraping siswa. Kewajiban sebagai siswa yening pamulangan neki jika sedang dalam pembelajaran ngerungokke dawuhing dwija, mendengarkan perintah guru, joka tungkul cacariwis. Jangan asik dengan obrolan yang tak berguna. Cateten kang taliti, buat catatan dengan teliti. Bisane rumesep kalbu agar bisa terserap masuk ke dalam hati atau pikiran. Ing omah ing ngambalan, di rumah diulang-ulang, mesti dadi bocah wasis, pasti menjadi anak yang pintar. Gatra ingkang pungkasan kaajab bisawa bangun nusa bangsa. Semoga bisa membangun nusa dan bangsa. Salajengipun wonten notasi saking Sina Malatsih kaliyan praktek tembang. Kewajiban tumraping siswa. Monggo dipun ambali sepindah malih. Kewajiban tumraping siswa. Yening pamulangan neki ngrungokke dawuhing dwija. Joka tungkul cacariwis. Cateten kang taliti,
rumesep kalbu. Neng omah ing Ambalan, mesti dadi bocah wasis. Kajab bisawa bangun nusa bangsa. Sakmenika tembang utuhipun Cino Malatseh saking gatra setunggal ngantos pungkasan. Kewajiban tumraping siswa yen ing pamulangan neki ngrungokke dawuhing dwija. Joka tungkul cacari wis cateten kang taliti pisane rumesep kalbu. Neng omah ing Ambalan, mesti dadi bocah wasis. Kajab bisawa bangun nusa bangsa.